Apa enake ngono Mas Dik? Nggih no. Mbok ya. Wis nek Iki nuansane ben beralih ke gamelan. Rasane ben rasa klasik. Heeh, ya. Tak suwun jumeneng Mbak Sulis. Heeh. Kopi jahe Lis, lek ra iso ya kopi lek. Iso no. ya kopi susun. Iso Lis ya. Saged iki sinden melu ngendi-ngendi kok. Nanti sinden kita masuk solusi sinden Iki- multivitamin. Piye to? Sembarang iso. Iki dalang dindi diderekke lho. Mas Sapa Mas? Mas Yono samben. Sapa wi? Mas Heri Bawono Lumajang iki nderek. Heeh. Mas Yono samben yo nderek. Heeh. Mbah Sakri Medion Mas, nderek. niku pun sedo sedaya. Lek Pak sinden pageblok to Pak. Iya. Heran titeni. Kita ini. Iki tanpa bawa langsung Nggih, dadi nggih, wae. siap. Kaya ngapa? Ya. Kopi jahe, kopi jahe. Yono. Kagem kanca-kanca seniman, Pak. Waktine mosorok surya sisih wetan padhang semulae rembulan wiwit dadari manuruti senengane ati. Baik. Wong-wong karang tradesan padha sanja ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo. Senadyan kopi sak cangkir nanging bisa gawe badan pikir yen ora ngopi sasore katone awake lentere. Wis misuwur kopi jahe
matur suwun Mas Didi. Dereng Pak, dereng. Derek. Kirang saidik lho Pak. Ya. Niki jane saene nek ditayubne tapi pun bacot. Kalek. Lah yo Mas Tutuk kon joget lah yo apik to karo panjenengan jejeri. Ayo, kene jejer karek sak cerit. Malah ra konsentrasi lah weanan karo Bu Sri. Wean. Ujane ya spray sewengi lho, bingung. Lah yo. Lah yo ngengkel wae lho. Malah iki komene iki engko lek ngantek panase kaya ngene ra dilayani, sesuk ra tak paringi lho. Ngono iki coba. Ora paringi cara kaya aku ngono. Lah terus? Aku ndek ilmu kok. Lah wong kowe ilmumu yo kok kuno. Aku pokoke nek bojoku nesu sarungan tok ngono wis. Apa enake ngono Mas Dinding? Nggih no. Mbok ya. Wis nek nus. Aku kok ya dilunturne ilmu-ilmu ngono dilunturne lho. Lunturne apa? Malah stres kuwi kowe. Aku wis nawakne motor bareng. Ya. Nego tipis. Ora Pak, wartake ijoke mobil niku lho. Iya. Awake dijolne truk, Pak. Semua itu proses. Proses. Ya. Ya. Yuk. Wis misuwur kopi jahe rasa enak lan uga magleke agawe mareming ati ayo kanca ngombe kopi jahe
Nggih matur sembah nuwun Nggih. Mas Didik, Mas Duduk menika parang badhe pamit ingkang mengku gati mliginipun panitia bersih desa Dungus.